Iki Mas Heri mergo waras ya rawuh. Mas Heri. Ngesake lagu Puspita Nala. Live mboten iki. Mboten live. Anang kene nang Oh, kene. siap Mas Heri. Iki kanca dalang ya akeh ingkang rawuh Mbak Niken. Nggih. Mas Erli matur sembah nuwun saking Kenteng. Oh, nggih. Kenteng apa ngendi Mas? Wong Asem Karangasem ya tenan. Ki dalang muda sing nyengkok Mbah Hadi Sugiran. Ha iya. Wis pokoke jos lanjutkan. Kula jeng nyengkok sinten niki? Nah. Iya, Bengawan sore ya, Le. Iki tenan Mbak Niken. Mas Alip ki wingi nyolong pethek. Lah pripun kok nyolong kethek? Wah, iki iso nyinden. Tenan. Iso nyinden tenan ra ngapus aku. Ora percaya? Mas tulung mang srepek riyen Mas. Meh disindengin Mas Alip. Coba ayo, srepek yo. Sindene Mas Alip. Sindene Mas. Nah. Ayo. Ayo tenan ta. Gak pinter men dadi swara Wah. Mansala putra Mansala putri. Tenan kan. Anggere telaten. Ora idak. Ken. Non. Kuwi oleh-oleh wong telaten melu aku kan. Tenan. Alhamdulillah. Dadi iso mulah Sing malih. marai Pak Poyo. Oh, Kang Poyo. Berarti Kang Wi eman ngono ya iso. Coba Kang eman ngono Wah Kang. nek ketok Neman nek kaya ki ora eman-eman wong biayane boros kok. Mas Heri GBL. Neng pinggiring pengawan ngono kuwi. Sepiran. Yo. Mas Alip. Ya. Nah, ayo Mas Dimas nggih. Wong sira Sayangku kan mono liya mung sira sayangku. Saya Mas Puspita Nala. Puspita Nala. Mas Heri matur nuwun. Iki wis ta? Sender pripun? Ora tegese iki wis rampung. Nggih, mpun rampet. Lah kok ora DM? Wah.